Nanda Wahda Nadana ya, Nanda Wahda Nanda Wahda Nadana. Apa gatra rande sepot liya apa? Rumangsaku njaluk pisane terus dilajur iki Indonesia bersatu. Mbak yo menyesuaikan. Iki sedala meneh Indonesia duwe gawe geden. Peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-80 tahun. Betul. Diaturke awake dhewe melu ndarbeni melu duweni bangsa lan negara iki. Diaturke lagu perjuangan pinangka sepote genduk Nanda Wahda. Lah ya mangkono. Sesuk ora iso, sing iso mung iki. Ayo diaturke. Nanda Wahda. Stop. Kupingmu biasa. Lagu perjuangan. Celoko. Daripada bingung, sepotnya murut. Campur sariku ki apik. Lah iya to. Sing ngahoh ki sing ngedram ki. Angger wis ces. Aku ki mau jane wis semangat banget lho, Mas. Aku jane wis seneng banget bareng. Kowe ki dong lagu perjuangan apa ora? Perjuangannya kaya warga masyarakat kene lho. Ki melu ngantek gething karo londo. Lah piye? Tak goleki londone nganti ora enek lho iki. Ini sapa iki? Goleki londo nganti ora ketemu. Ketoke gething karo londo tenan wong kabeh. Iya. Mau Karang Taruna tak tekoni kok kertune ora nganggo londo ndak mine kokean ngono jare. Lagu perjuangan dong apa ora kowe iki? Rasa nasionalisme tuh di mana? Ayo, Nanda Wahda, Rene. Lek padi kowe rono sik, kowe rono sik. Biar tak syuting unak-unuk iki ngopo? Kowe rono sik. Padi ki ora melu. Apa ora meneri. Kok sik. Yo, lagu perjuangan. Gatra Nanda Wahda. Negara kita kang ada dasar Pancasila kumandang lucu tahun 1945 Sambate ratayu Holopis kontrol baris Sambate ratayu Holopis kontrol baris Halo Bandung. Mulane awe-awe negara kita wis merdeka kan ada dasar Pancasila. Dumadi kalaning tambah 17 Agustus sasine lucu tahun 1945 Sambate ratayu Holopis kontrol baris Sambate ratayu Holopis kontrol baris Kumandang bareng maju tunggal tekad rahayu Merdeka, merdeka, merdeka Bumi kelahiranku Merdeka, merdeka, merdeka Hop. Tanda merdeka. Dari Halo Bandung, ibu kota periangan. Halo Bandung, kota kenang-kenangan. Sudah lama bintang tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api. Mari bung rebut kembali. Merdeka, Merdeka! merdeka. Merdeka! Ya, sing ngedram lah apa.
Rambate Ratahayu lah orang nganggo mandek to. Ngono kuwi ya. Apik sing penting yo ngono kuwi, Mas. Golekno pengedram sing apik. Lah napa pengedrame niku lah napa? Ya Lah, apik apa? ning sing elek ndas-ndasane. Ganti ndas-ndasan. Aku mampir dulu ngono aku gagas aku arep melu sesuk wae aku. Iki aja oke-oke. Sepote wong kok dikirane waduh Mas Taryo nanggap upacara. Lah ya Oh lah iya ta. ya ra Lah ning apik. yo jenenge lagu-lagu perjuangan ki Cocok. yo memberikan semangat Betul. ngengeti jaman biyen ning rebut kemerdekaan wae direwangi totoh nyawa lho, Mas. Lah iya ngono kuwi. Lah iya. Alhamdulillah. Mula saiki mung garek nunggu pepenake ya. Nah, yo dari Sabang iki mang urung. Lagune. Engko nggo neh ya. Ya ya. Iki ana pundutan Mas. Ndi? Iki ana apa? Layang. Ana apa? Layang. Kok garing to Ora mau? dinyanyekke ya. Karang Taruna Tunas Harapan. Ya. Nyuwun mawar hitam, luka di sini kalah, terus apa iki? Iki apa iki? Nek rasa diwaca maksudnya. Sampai nanti, Iya. terus pisah ki apa? Guyon waton. Pisah ki ya ora Lah yo gato. lagune pisah, lagune albume guyon waton ki lho, Mas. Pokoknya dianggap iso. Iso nek pokoke. Pokoknya jangan buat kecewa. Iya. Iya. Matur nuwun Karang Taruna. Wah, jan elok. Ketok Piye? urunan iki mau. Lah iya ta. Ya, ora Akeh apa-apa. metutuk ya kene. Ah, luar Ora biasa. apa-apa kok. Iki Nduk lagune Nduk. Ana mawar hitam, luka di sini kalah sampai nanti. terus pisah. Yang mana? Nanda, yang mana? Kudu iso Nduk. Nek ora iso aku wis kadung ngumuk lho Nduk. Heeh. Nah, wis kadung ngumuk aku. Cek yo. Des lho. Yang mana? Mau diambil yang mana? Genduk Nanda? Kalah dulu. Oh kalah dulu, ya kalah dulu dihadirkan bersama Gatra permintaan koncot Karang Taruna. Betul. Apa mau tunas harapan? Harapan. Sebagai tunas harapan bangsa, harapan negara. Dari mas-masnya ada yang mau duet. Oh, monggo silakan. Boleh. Dari Sing Mas biasanya Karang Taruna. nyanyi sinten mas? Monggo silakan. Sing biasanya Lagi lho. karaoke sinten? Yo, Non yo, hah? Penceng. Penceng. Ayo, Ceng. Eh. Penceng. Ya rene Mas Penceng, kok tekan kene dadi jejeg engko. Ora. Kuwi iki parapan jeneng kok dadi No menawa ya. Apa Ya Mas Pep? Penceng. Ayo mas. apa Pak Mas Penceng itu penceng yo ora kok ya. Mbah Dadi, anu ndi Mbah Wadi? Mas Penceng ndi Mbah Wadi? Ayo Mas, ayo. Mas, Ndi? mas Penceng nih Sing mas ndi? Penceng. Ayo mas Penceng. Sini. Oh niki. Ayo. Niki. Oh iki seudu. Ayo Mas Penceng mriki, gabung ini. Oke. Iki. Yo. Urung kersa? Ora Iki, apa-apa. iki. Ayo. Oh, urung teko wange. Siap. Ayo, drumku wis cecek ngono Nduk. Yo. Iya. Matra musik Idea MM. Apa ora kelingan wingi genggam tanganku curhat tentang mantanmu ning saiki malah ninggal aku. Aku pamit sayang. Pacone kekambarku Matur suwun wis mayungi keresewutaku Kandhang jali sepian bumi
lagi ketemu aku wis rasa naksir keluwisian nganti kelangan pikir masing Sikari di para dadi yang ngono saben dina iseng sing bisa turu remen riko ngomong sing kudu bakar kecang nganggo geni nganti kering awakku pikir-pikir kecang rada sak tuntut dipangan codot timbang urung aluwung guluku pedhot godhong sawi entae urang lan alah nganggo nyawer barang iya Kalau susah jorong di penedeli dong sing percaya kan jodoh. Terima kasih Mas Dandi. Selendro pelok ya Dek Ayo sini jodoh-jodoh. Watu yen sing diarani pasir watu kambang keli ana ing pinggir lagi ketemu aku wis rasa naksir Matur suwun Mbak. keluwisian nganti kelangan pikir Duit telopo dari gelugu. iya Mbah Padi Di para dadi. Padi Saben iseng sing bisa turu remen riko ngomong sing kudu. Goyang Mbak. Areng-areng bakar ketang nganggo geni nganti kering awakku mikir-mikir ketang rada sak tuntut dipangan codot atimbang urung aluwung guluku pedhot Godhong sawi entae urang lan klopo ati iki kaya ngomong kok. Kalau sajorong dipeneteli dong sing percaya kan jodoh iki. Untuk Dimas Benny yang sedang live streaming Terima kasih Mbak. bulu pedot untuk Anda semangat sukses semuanya Kang Tarno Tania Jaya matur suwun waktu sing diarani pasir watu kambang keli ana ing pinggir lagi ketemu aku wis rasa naksir kelisi anak nganti kelangan pikir Duit kelopo dari gelugu. Disikat di para dadi. Saben dina iseng sing bisa turu remen riko ngomong sing kudu. Margo Katra lo Jay mana laras akhir. Areng-areng bakar ketang nganggo geni nganti kering awakku mikir-mikiri gedang raja sak tuntut dipangan codot atimbang urung aluwung guluku pedhot Godhong sawi entae urang lan klopo ati iki kaya ngomong biriko. Gedang raja sajorong dipeneteli
Bismika Allahumma ayo.